suarane kaya bledek lho. Heeh. Kang dengan dangkas maran terus Barang beda Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Dok. Nanging apa sakurunge taturi jumeneng aku sore mau oleh TikTok gawe tembang gawe lagu. Oh, gawe lagu maaf. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Wong pas ndanggute nduk iki diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, ana bawane Sinom lah, Sinom ya. Sinom ya, coba men dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Karo bapak dhewe. Ah iya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe nak. Oh iya, ah ya. Karo lenggah sing wendok kan. Oh, heeh, ya, ah ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh, ngono. Orek-orek kok gawe lagu. Oh iya, ah. Ya, ah ya, coba Sinom pelok. Oh, ngono. Ah, ya. Ya, ndok kan. Kaya apa suaramu dinteni wong sak donya. Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Ya. Ya, saiki wis lakon weruh Niken Salindri. Iya, Nduk. Coba. Suarane kaya bledek lho. Heeh. Kang dengan dangkas maran terus Barang beda Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Dok. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus bocah nang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh iya, terus saya cetha Arni. Oh, terus Ku
gumu itu sih ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare yo mesem guyu. Bengi iki siap karpet digulung-gulung. Terus tanetap Bandung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Tatya katras nan sejati. Dadi katresnan sejati ya. Terus pas gong tibane ompak ndambute ya muga langgeng. Terus wis kene nduk tembang kuwi nggih sapa ngerti ra? sampun Pak. Nggo sapa? Sampun kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Aku dhewe. Kali kali Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya widodo sing anu. Sing gawene lagu. Iya, ya. Rasa tresno. Oh, rasa tresno. Kanggo ora kena binendung, ya gairah anak muda. Iya. Iya. Kayak apa, ya? Pacuke danggute. Ya, rasa tresno. Yuk. Ayo, semuanya.